Ketindihan dening Vanessa Rizky Ramadan. Kacarita, aku salah siji santri saka pondok pesantren. Kedadian iki pas aku isih kelas loro SMP. Peraturan ing pesantren iku ora oleh turu luwih saka jam 10 wengi. Ing dina iku ana beberapa koncoku sing begadang. Kabeh lampu wis dipateni amarga wis wektune turu. Aku luwih milih turu amarga wis kesel kegiatan sedina. Pas wis tengah turu, aku ngerasa aneh amarga aku ngerasa sadar nanging awakku ora bisa diobahke. Aku ngerasa mripatku bisa weruh sekitar lan aku bisa krungu kanca-kancaku padha cerita-cerita. Ora suwe saka kuwi, aku weruh ana sosok ireng gedhe dhuwur saka walik lawang kamar sing saya suwe saya nyedhek. Aku pengen jerit tapi ora bisa. Elohku uga wis netes. Aku namung bisa ndonga jroning ati ben diwenehi keamanan. Puji syukur sadurunge sosok ireng iku ana ing ngarepku, awakku bisa diobahke. Aku langsung lungguh lan nangis kejer. Kanca-kancaku mau padha bingung, dheweke kabeh langsung nyedak menyang aku. Salah siji kancaku ana sing takon, "Li, kenapa kowe nangis?" Sinambi sesuguhan aku jawab, "Aku bar ketindihan." Kanca-kancaku padha ngenengake aku. Pas aku wis rada tenang, aku karo kanca-kancaku langsung cepet-cepet turu, amarga wis padha wedi kabeh. Sesuke aku cerita karo kanca-kancaku ngenani apa sing tak alami mau wengi. Akhire aku karo kanca-kancaku kabeh sepakat ora ana sing oleh begadang meneh lan kabeh kudu-kudu terus maca doa sadurunge turu. Pesen kang bisa dijupuk saka cerita iki yaiku tetep manut aturan sing diterapake lan tansah nyuwun pitulungan marang Gusti kanggo pangayoman. Cekap semanten cerka ingkang saged kula aturaken, kata kekiranganipun kula nyuwun pangapunten, matur nuwun.